Nepangaken nami kula Nisha Korsela Hedolin, MPM Gangsal. Pranatacara halal bihalal keluarga besar Bani Jarkasi, Desa Ngandirejo. Sugeng enjing salam rahayu tumrap kita sedaya. Pakurmatan ingkang kinurmatan para sepupuh keluarga besar Bani Jarkasi, para panisipuh, bapak, ibu, dan para kondong putra lan putri. Saha sedaya tamu ingkang sampun kersa rawuh wonten ing adicara halal bihalal keluarga besar Bani Jarkasi, Desa Ngandirejo ingkang kula hormati. Purwaka sumangga ingkang rumiyin kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng ngasinipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saking kanugrahan, rahmat, taufik, saha hidayanipun, awit saking adinipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dinten punika kita sedaya saged kempal wonten ing adicara halal bihalal keluarga besar Bani Jarkasi, Desa Ngandirejo kanthi pinaringan kekerasan, kebinggahan dan kerukunan saha kewijengan. Shalawat serta salam mugi tansah ngaturaken dumateng junjungan kita sedaya Nabi Agung Muhammad SAW ingkang sampun nuntut umat saking jaman jahiliyah tumaju jaman ingkang padang kebak iman lan Islam. Mugi kita sedaya klebet umat ingkang pintakun sayanipun ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kinurmatan, halal bihalal menika boten namung dados tradisi sasanipun riyadini, nanging ugi dados ranah kangge ngiyantaken tali silaturahim, ngatakaken paseduluran, saha nyawijengken manas antasanipun sedaya anggota keluarga. Lumantar adicara punika kita sesarengan nyuwun pangapunten menawi wonten lepat nembung, lepat tindak utawi lepat manah kanthi sengaja utawi boten disengaja. Mugi lumantar halal bihalal punika keluarga besar Bani Jarkasi tansah pinaringan kerukunan, ketentreman dan kesarasan, rejeki ingkang berkah saha dinipun paringi kekiyataan kangge njagi paseduluran antar generasi. Mugi tandisi menika saged tansah dipenuhi uri minangka sarana ngiyangaken rasa tresna, guyub rukun saha bebrayan ing tangi keluarga. Rerencangan adicara para rawuh ingkang kinurmatan, reroncengan adicara halal bihalal keluarga besar Bani Jarkasi, Desa Ngandirejo ing dinten punika inggih menika: 1. Pembuka, 2. Wason ayat suci Al-Quran, 3. Sampun saking panitia, 4. Sampun saking sesepuh utawi wakil keluarga besar Bani Jarkasi, 5. Hikmah halal bihalal, 6. Doa, 7. Sungkeman saha saling ngapunteni, 8. Ramah tamah lan dhahar sesarengan. Transisi adicara para rawuh ingkang kinurmatan kangge kanjenengan ngelanjengaken reroncingan adicara. Sumangga kita lumampet dhateng adicara ingkang kapisan minurut reroncengan adicara ing sampun kata. Tuh para rawuh ingkang kinurmatan mangkaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten atur kula ingkang kirang maranata utawi wonten lepat tembung saha tindak, kula nyuwun ageng pangapunten. Matur nuwun sanget dumateng sedaya rawuh ingkang sampun kersa nyawisaken wekdal kangge ndherek acara halal bihalal keluarga besar Bani Jarkasi, Desa Ngandirejo. Mugi silaturahim menika tansah lestari, paseduluran sayakya lan keluarga kita tansah penaringan rahmat, hidayah, berkah saha ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.